Kacang, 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 kacang rentengnya. Apa kamu ikut? Bengak-bengak ikut. Ini loh Bu, aku buat kacang renteng buat ide jualan 2025. Wah, iki enak iki ngemil kacang ini. Siap. Enak, Dit. Kita campur butter, gula pasir, telur. Nah, kita campur bahan keringnya ya, guys. Kita ayak, kita coba ya. Dikai iki, guys, larutane gula sing dikai butter. Oke, sampai roto ya. Terus ditabur tepung, guys. Titik kae, sik titik aduk ini lho. Cuk. Ben gak ono sing gumpal-gumpal iki disaring, guys. Lakukan 2 sampai 3 kali ya, Wel. Salah deh, iku punya Pak Mursid. Ya, guys. Jadinya itu kayak gini ya, guys. Kita goreng di api panas ya. Kayak gini ya, guys. Nah, mari ngono kate tak adain ini iki lho, kate tak dol. Diadain ini iki lho, guys. Terus dilem ini. Ojo akeh-akeh ya, kok rugi lho. Lek ra duwe ya gawe ya lilin. Oh iya ya, Rit ya. Iki mirip ya, ambek sing dijual di terminal-terminal bis iku ya. Ibu emangnya pernah ke terminal bis? Enggak pernah sih. Kok ibu tahu loh? Kayaknya ibu lihat di sinetron di TV-TV deh. Wah, cocok iki Bu, mangan kacang karo ndelok sinetron. Wis Bu, ki digawa terus ndelok sinetron ya Bu. Ya. Kan ayo, maaf kan?